أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وجعلنا في الأرض رواسيا لندتن انسون ان دالم بومي fil ardi ing dalam bumi rawasia ing pira-pira gunung ingkang tegen-tegen tegese ora iso obah. Waja'alna fil ardi lan aku ndadekno ing dalam bumi ndadekno rawasia ing pira-pira gunung asale rosiah iku tegen mepet, coro kapal mepet, iku rosiah ya, safinatun rosiah, kapal mepet, mepet ning pelabuhan. Lah saiki gunung tak dadi norowasia ingkang tegen-tegen, jibalan sawabita, piro-piro gunung kang tegen-tegen. Kang rosih, rosihku kaya tuman cep. La tamidu ora ubah-ubah gunung biyen kan wong akeh. Manane kapan gunung iku ijeh, bumi ku ora gonjing. Paham ya? Aku ndadekno gunung ingkang tegen-tegen. Jusel tau mau. Asale ngendikane Allah Subhanahu wa taala. Delok barang iku ana sing rapet. Rapet iku ora iso ditembus kaya bumi, ya. Kaya bumi ku rapet. Ana sing barang iku kena ditembus kaya banyu. Ya. Banyu ku ana banyune mok selurupi bisa, nggih? Lah saiki gak ana, saiki sing kosong gak ana. Ana sing ora kena ditembus, ana sing kena ditembus. Sing kena ditembus awang-awang. Ya. Saiki barang iku kena ditembus karo ora kena ditembus dhisik endi? Ya dhisik sing ora kena ditembus. Mergo Gusti Allah gawe barang iku glondongan asale. Gusti Allah gawe barang glondongan, kayu glondongan. Sausé glondongan digraji. Nggih napa mboten? Iki jenenge barang glondongan. Barang sing wis dadi maknane wis ora glondongan. Niku sapa sing gawe ngene iki jajan? Bumi karo langit urung pisah wong glondongan. Saiki digraji, dicithak pisah. Sausé pisah kena dinggoni hawa. Niki Allah. Wa ja'alna minas samaa'i kull minal maa'i kullasyai'in hayy. Kawitane ngendikane Allah Subhanahu wa taala. Awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal ardha, langit bumi ku asale kempel. Kempel iku glondong. Saiki digawe diglondong, diwangun, digraji. Langite mendhuwur, bumine napa mengisor. Ana hawane.
Lah saiki sing gak glondongan iku ya ana hakikate ana, ya ana iku wujud. Antarane langit bumi ana hawa. Wujud. Angen-angen. Kul Gusti Allah gawe kok kaya ngono. Aja mung anggap iki gak ana apa-apane. Mulane nek wong mlaku iso dayung. Mulane manusa iku dikai dayung, rupane tangan. Nek mlaku lim, limbian. Apa do karo dayung? Berusaha menang-menang. Kok didayung? Mergo ana rupane hawa. Ije ra percaya wae, wah kok ana ngono barang. Saiki diwujudno kapal terbang. Delok kapal terbang gini kok ora ceblok mergo numpang ning hawa. Saiki dikai wong pinter-pinter graji, ana barang glondongan. Glondongan dipecah, bareng dipecah kelbon hawa, nggih. Mulane saking pintere nek hawa ana, ijeh dikai ngilmu meneh ana AC. Ana wayar, sing gak patek ngerti ra wong banuan. Paham napa mboten iki? Iki Quran jajal, Quran koyo ngene. Kaya ngene, awalam yaral ladzina kafaru annas samawati wal ardha kanata ratqa. Sausa dipecah, fa fataqna huma, moko mecah ingsun. Misah. Tak pisah, mergo kene mergo ape didadekno. Apa wae kaya ngono aturane kene iso. Kowe nek pancen dadi wong pinter. Dadi kowe dadi wong pinter kok ape bangun golek glon. Lah saiki Gusti Allah Subhanahu wa taala nggawe bumi. Dipisah bumi kelawan langit. Lah langit sing hakikat iku ndi mbok? Wong kowe ora tau rono. Apa sing dikarepaken langit iku aras kursi mungkin. Mergo hakikate rembulan sereng ngene iku ngelangi. Dadi ijeh ning ho. Kullun fi falaki yasbah. Saiki bumi ku sing dadi pokok. Saiki butuh supaya tegen dikai gunung. Gununge dientekno. Ana wong trimo dadi kuli ora oleh apa-apa. Kaya wong saleh. Ngusungi pasir kuar. Gak rapi di gua pombah, pokoknya aku sung-sung oleh penggawean. Wajan fil ardi rumakno iki, lan dadaning sun fil ardi ing dalam bumi rawasia ing piro-piro gunung sing dadi penegan negen Allah tamida yento ora dadi obah-obah. Apa bumi? Bumi nek dikai gunung. Nek wis ana gunung, bumi nek ora obah. Dadak gunungnya didol. Mulane kiamat iku sing gawe ya wong dhewe. Wong gunung sing nganggo teges. Dikai terowongan, Mekah iku mentek gunungnya. Antamida supaya ora ubah-ubah. Allah tamida tata haraka bihim. Dadak dicupuki gunungnya didol mergo oleh duit. Iki jenenge jeneng dun. Seneng napa dun? Ya wis mapakno. Kowe modal ora melok ya didol, gak melok ya didol. Ya ngono melok. Saya rasane Allah tamida supaya ora ubah-ubah. Apa bumi biyen kanu akeh. Waja'anna dadaen yang sun fiya ing dalem pira-pira gunung fijajan ing pira-pira dalan. Dalan iku sing enak ning gunung. Wen esrah mlaku ning gunung karo ora ning gunung, enak ning gunung kiwa tengene ijo-ijo. Kaya antarane Solo karo Medi, Madiun.
Mun nate napa dereng? Ora di duit marang. Wa ja'alna fiha rawasiya. Landa tening sun biang dalam gunung rawasiya ing pira-pira fijajan ing pira-pira dalan. Subulan maknane pira-pira dalan. Nafidatan ingkang jeblong tegese menerus wasiatan ingkang jembar. Dalan iku sing endah ning gunung. Wen esro dalan gunung asrine enake. Kapan ro enak nek wis modern? Mergo ana mobil. Nggih. Biyen numpak jaran, jarane cilik-cilik. Hah? Jenenge jaran Jo. Saiki numpak napa? Mobil. Dhatah. Kaya mengkono, la'allahum supaya akeh. La'allahum supaya akeh yahtadun oleh pituduh wong akeh ila maqasidihim. Maring pirang-pirang jane wong akeh fil asfar ing dalam lelungan. Tak kei dalan iku ning gunung. Dalan gunung iku endah. Nek wis gunung kena diterobos iku nikmate urip ning alam dunya. Kaya dene tawang mangu karo sarangan. Saman jajal delok. Tawang mangu iku daerah Solo, sarangan iku daerah Jawa Timur. Kapan iku wis tok? Wah, iku bakal kepenak. Lah sing iso ngethokno ora wong Islam. Ora wong mergo rujuke ndamiri lho, sampean delok. Rujuke ndamir awalam yaral ladzina kafaru. Alam yaral ladzina kafaru annas samawati wal ardha kana ratqa. Fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Afala yu'minun. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Waja'alna fiha fijajan subula la'allahum yahtadun. Rujui lalau ning ladina kafaru. Mulane sing kaprai son robos orang wong Islam. Sehingga ibu mobil ya orang wong Islam. Uang kau bisa numpak. Nggih? Nggih? Sing iso gawe dalan ya ora wong es. Yo sampean delok. Mergo ayate awalam yaral ladzina kafaru. Apa to ora ngenangen wong akeh sing padha kafir? Angen-angen saiki. Gusti Allah gawe langit bumi ku glondongan asale. Dipet cah. Wong mesti glondongan wae kadang kiai ora pate paham. Aku rasa sombong kondot tok. Ngene apa mboten? Eh? Sing ngerti glondongan niku lho. Kok iso glondongan mergo barang bahan sing apik iku nek sangka barang napa glondong. Barang glondongan dipecah dadi kursi. Barang glondongan dipecah-pecah dadi napa? Dadi apa? Dadi alat rumah tangga. Iso dadi omah. Angen-angen iki. Iki glondongan tak pecah-pecah. Terakhir kowe tak kandhani ya, bak gunung iku kanggo supaya tegen bumi iki. Tapi akhire gununge dirusak. Dinggo dalan. Endae menumpak motor ning dalan. Dah langsing pandangan kanan kiri ini endah ana ing gunung-gunung. Wis sing kaprah nikmat kaya ngene iki kan ora wong Banuan. Ora wong Bonjol. Iya kagak. Heh. Wong kadang numpak kapal terbang wae pisan tok. Nalika lunga kaji bar ya blas ketiplas. Nggih napa mboten? Waja'alna fil ardi rawasiya. Aku ndadekno ning bumi tak dadekno rawasiya ing pira-pira gunung. Jajal sing ngerti ngene iki wong ora Islam sing kapra.
ning gene wong Islam kok gelem iman, wong sing ora Islam malah ingkar. Lur aneh to. Wa ja'alna fiha fijajan subula. Aku ndadekno ning gunung dalan. Dalan wae ana sing dalan metu dhuwur, ana sing nerobos. Nerobos ini terowongan sampai kadang-kadang 5 kilometer melebu gunung. Sing ini melebu apa? Terowongan. Samaan pun nate apa dereng? Dereng, kulon pun 5 kilo melebu terowongan. Lu kok gak iso mati? Mergo dipekno hawa sangka njaba. Lho kok kenek mergo hawa iku kenek dijupuk kaya kapal silem. Paham napa mboten? Kapal silem iku ambles ning jero banyu urip terus. Mergo nggawa hawa. Paham napa mboten? Eh? Sampeyan mlebu terowongan sak jam. Pun nate napa dereng? Nah, kula pun mulane wong kudu kala-kala. Lho kok iso ora mati mergo digawakno hawa sangka njaba. Padha karo hawa kapal apa sih? Dicekne digawa. Padha karo engkok Gusti Allah nek wis entek lengo iki. Mek apa saiki sorote serni. Lah sorote srengenge iku nek srengenge ne dalu lho. Rak mati kabeh. Lho kene digawa tak kandhani. Dadi mek sorot napa srengenge digawa wektu dalu. Iku nek wis modern. Mek sorote srengenge ditemplekno mobil, mobile iso mlaku. Padha karo Allah ngendikaken kai dalan ning gunung iku sampai mlebu gunung 5 km gak apa-apa. Mergo dipekno hawa sangka njaba. Kok iso lho iki akale manungsa. Padha karo TV kok iso digawa rono rene gambare. Iki akale manungsa. Lah saiki waja'alna fil ardi rawasiya. Aku ndadekaken fil ardi rawasiya ing gunung-gunung sing iso tegem. Ora iso bumi iku dadi kiamat kejaba olahe manusa dhewe mergo gununge padha dirusak. Waja'alna fiha fijajan subula. Aku ndadekno ing dalem gunung-gunung ing dalan-dalan subulan pira-pira dalan turkon nafizatan ingkang jeblong wasiatan ingkang jembar la'allahum yahtadu menom-nom ora pitutuh mergo tak kandhani ngono saiki wis tok. Waja'alna as-sama'a saqfa. Aku ndadekaken ing langit tak nggo saqfan ing payon. Iki bangunane Allah. Lil ardi kasakfi kaya dene payon lil bait. Lah, payone iku ndi apa langit siji loro telu mbok? Apa iku aras kursi iya? Terang. Mergo hakikat rembulan sereng iku ngelangi ning awang. Mergo Allah Taala kullun fi falaki yasbah. Wahum utai kufar an ayatiha sing pira-pira ayate sama rupane ayat minasyamsi wal qamar srengenge rembulan wan nujum lan lintang muridun iku padha mengko kabeh la yatafakkaruna fiha ora mikir-mikir akeh fiha ing dalam asyams ayat fa alamuna moko ngerti kabeh anna khaliqaha sunek kang dadekaken langit bumi la syarika. Iku ora ana kanyeputane. Mergo supaya kowe iku ngerti menyang Gusti Allah. Allah iku nulayani apa wae. Nggih. Sing mu werai iku barang sing makhluke Allah. Allah kang dadekaken beda karo sing didadekno.
wong gawe kursi ora kaya kursi. Gak iso. Gawe langit bumi sak isine ora kaya langit bumi sak isine. Mulane kowe eling zat sing zat iku tan kinaya apa? Ora iso muk weroi mergo kuwi jeweroh langit bumi. Jadi uang iso roh Allah iku nek wis gak roh langit bumi. Ora roh barang glondongan. Eh? Lha kuwi iso roh barang glondongan kok ape roh ning Allah sejatine gak iso. Eh? Mergo kuwi ketutupan karo barang glondongan. Ketutupan. Lha uang iso roh menyang Allah sing hakiki nek wis gak weruh gak eling ning sekabaning apa sing anyar iki. Lha iki tujuane wali-wali ning Allah sing disebut ahli tauhid. Ahli sing nyuwijekno menyang Allah. Dadi nyuwijekno menyang Allah iku maknane iso duwe derajat tauhid. Manane tauhid suwijine Allah. Manane suwijine Allah dene wis ora weruh liyane Allah sing maha siji. Wong nek wis weruh ora butuh apa-apa. Kapan dise butuh rokok gak ngira. Eh? Wong iso ora Allah sing hakiki iku nek wis gak weruh liyane Allah. Niki dawuh Allah taala wonten Al-Qur'an ma ja'alna fi rajulin min qalbain aku rada deno ning atine wong kono ati loro sicot nek atine ning gone liyane Allah ora iso weruh menyang Allah. Eh nek atine wis weruh menyang Allah eling menyang Allah lali liyane Allah. Mulane wali-waline Allah iku gak ono wong wis weruh ning Allah. Kada usah nyambut gawe lah apa. Eh? Wong sing ngei pangan iku Allah. Eh? Sing ngei ngombe ya Gusti. Ya tenan panjen. Dikei mangan, dikei ngombe. Ora nyambut. Lah nek kowe kabeh wong eling ning liyane Allah. Wong rokok wae je kebelet. Eh? Eh? Rokok iku gak kuat napa? Apa meneh mangan nek kuat? Wae diceritakan wong sing wis kadung eling menyang Allah lali marang liyane. Nabi Musa eling labi eling goleki Nabi Khidir lali mangan. Wis nggawa iwak, nggawa kepis, nggawa iwak gorengan. Digawa ora mare ora lesu. Eh? Ora napa? Bareng eling. Ning liyane Allah. Terus sak kala napa? Lesu. Niki Allah. Mulane iki Gusti Allah Subhanahu wa taala gawe kekasih Allah. Gawe wong sing keparek menyang Gusti Allah. Keparek menyang Allah maknane iso nyuwijekno menyang Allah suwiji ingkang hakiki. Mulane diarani hakikat. Wis hakikate apa ta? Mana ono makrifat, ono syariat, ono torekot, ono nopo hakikat. Lah wong kapan wis ngerti hakikat? Wis wijine Allah tok. Wis gak elinge kok, gak eling iki. Sing diilingi mung Allah. Ora ono sing ngei pangan kejaba Allah. Ora ono sing ngei ngombe kejaba Allah. Mulane dhewekne ora butuh golek pangan. Lah apa? Ora butuh golek napa? Ngombe. Mergo wis kabeh dicadong dening Gusti Allah. Hmm.
Bangsa kaya ngene iki ana ana. Nggih. Lah dicontokno ya kudu ngengane Nabi Musa karo Nabi sinten? Nabi Khidir. Nah ini wis ngene, ya ora kepengin dirayu wong. Dadak malah berita-berita. Heeh, aku iki waline Allah. Ya sing jare dadi wali. Lah kok iso ngono? Ora ndelok ing ngatasi ayat, pancen wis weruh hakikat. Lah wong kapan weruh hakikat kudu ndelok ayat-ayate Allah. Wahum an ayatiha mu'ridun. Utahe wong kafir sing ayat-ayate Allah iku mu'riduna padha mengko kabeh. Lah, kowe dadi wong Islam aja ora mikir ayat-ayate Gusti Allah. Sing ayat-ayat Gusti Allah nuduhaken marang Allah. Wa huwallazi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar kullun fi falaki yasbahun. Wa huwa Allah alladzi khalaqal laila wan nahar kang dadekaken ing wengi lan raina. Gairina ya Allah, gair dalu ya Gusti, wasyamsa lan ing srengenge wal qamar lan rembulan. Rembulan wektu dalu. Srengenge wektu napa? Rina. Wawaw te Allah alladhi khalaqaiku zatkan zatin ladhi al-layla ingri wengi wannahar wasyamsa lan ing serngenge wal-qamar serngenge waktu rino rembulan waktu nopo dalu. Wa wauta Allah iku alladhi khalaqa al-lail yaiku zat ingkang dadekno ladhi al-laila ing dalu. Wa nahara lan raino wa syamsa lan ing srengenge wal qamar. Kulun utais kabene tanwin wa'an mudhafi ay minal mudhafi ilaih sangking mudhafi ilaih an mudhafi ilaih kulun minas syamsi wal qamar wa tabi'ihi langkang anut kang anut asyamsi wal qamar wa wawtai tabi'an ujum fi falakin ing dalam cokrawala mustadirin ingkang bunder katohuna dikaya guilingan bisama ing dalem langit iku yasbahuna padu ngelangi kabeh yasiruna padu lumaku kabeh bisur'ah kana kasabihi kaya perkara sing ngelangi filma walid tasbihi bihi lan krono nyampurna nobihi kelawan sabih kullun fi falaki yasbahun
iku ngelangi lho, ngelangi ya obah-obah, gua ngelangi ya. Mulane bakale langit iku kosong sangka srengenge, sangka rem, sangka lintang. Mergo kene, mergo rusak. Rusak ora iso obah-obah. Eh? Lah tembung ngelangi iku nulayani banyune. Eh? Nek banyune ngalor, kowe ngelangi parake ngalor. Iku jenenge ora ngelangi. Apa? Ngentek. Zamanlah lagi Quran iku penak ya Allah ya Rabbi. Bahasa ini di jamano jamak muzakkar salim kaya yasbahun. Ya wawune waw jamak kaya wong sing di akal wae. Mergo wong iku nek di akal iku mlaku iku sing sak benere mlaku ora ngente. Ora ngente. Apa itu karo wong kafir ngentir. Ono angin kelor, parake ngidul. Angine mergo kelor kok. Lu piye ngono kok saiki ngene, kentir Kang. Iki Allah. Dadi wong Islam iku ora kena ngentir. Lho kok iku kiai kok kintiran no. Dua saiki senenge karo rembulan iku. Ya Allah ya Rabbi. Parake kok ngulon kabeh. Iki jenenge kentir ngulon. Eh? Nah, hakikat mlaku ning ngetan. Lah mulane wong sing didelok rembulan, kaya aja ndelok sereng. Mulane ngibadah nganggo rembulan. Sura sapar mulut iku rem. Aja kok Januari, Februari. Oh iya iki Quran. Heeh, Quran iku koyo ngene bagus. Wane manusa iku diarani candra. Candra iku rembulan. Kowe kaya rembulan iki delok. Bulan-bulan gedhe ora ana srengenge, srengenge gedhe ra ana. Hah? Kowe iku anut rembulan ji kaji. Piye wae parake ngetan. Mergo mlaku iku nek ngetan sehat. Man delok omah iku nek ngadep ngetan ora sehat. Wong omah kok ngadep ngetan ora ngono ta. Eh? Mergo mlaku iku parake ngetan. Mulane cara Arab kidul iku tengen, lor iku kiwa. Nggih? Yaminun kidul simalun lor. Dadah, wong kapan tangane kiwa ning kidul. Tengen teng kidul iku madhep ning ndi jajan. Lamang delok. Eh? Mulane ana sing cara arep janubun kidul simalun lor. Janub maknane nyekel. Nyekel iku tangan tengen. Itu jadi ngadep ngetan. Jadi wong iku nek pinter ora kok kentir. Mlaku kengetan gak iso ya sithik-sithik. Kaya dene rembulan. Rembulan tanggal 1 teng pundi? Teng pundi? Tanggal 14. Niku ngremet ngetan apa ngremet ngulon? Jadi apa yang ada di langit itu para yang ngetan.
nanging suasana apa wae sing ning gone ora ning glondongan parae ngulon. Delok lintang ana sing kentir nemen kaya srengenge. Ning rembulan ora pati kentir, mergo ijenge tak sithik-sithik wong pancen kuatku iku ngetan kok. Terima sithik-sithik nek ngetan. Iki rembulan. Paham napa mboten? Dadi donya iki meh kiamat, mergo donyane parake ngulon meh suruh. Ning kowe supaya aja nang kesusu kiamat nek. Kiamat iki suwekno sithik. Jadi wong kok ora ngesusani kiamat iki jenenge duwe ikhtiar. Lha isi ten donya iku ora kiamat iku nek ide ana wong sing eling ning pangeran. Iki wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora gawe jin manusa supaya padha ubudiyah ngibadah marang aku. Saiki wae kentir yo kentir sithik-sithik. Wong panjen wae kentir. Ning ngono ya ngono, ning aja ngono. Ije tetep kowe ngibadah, ije tetep kowe maca Al-Qur'an, wae senajan wae bar magrib padha ndelok TV, ra konten to nggih. Iki jenenge kowe ora kentiran. Kaprahe wong kentir, anake kiai wae kentir. Paham napa mboten? Lho niki Allah oleh ngendikaken. Aku gawe srengenge rembulan. Lho srengenge karo rembulan iku kok didhisikno rembulan. Mergo rembulan iki sing ora pati kentir nemen-nemen. Lho bareng srengenge kok blung. Mlakune ngetan iku ora pati kuat. Mergo gedene napa geni. Paham napa mboten iki? Mulane ning kene jene kulun fi falaki yasbahu. Dadah maknane Quran niku la ilaha illallah. Wa huwallazi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar. Kulun fi falaki yasbahu. Wa huwa Allah iku allazi zat khalaqal laila dadekno dalu wan nahara lan rino wasyamsa lan srengenge wal qamar kullun fi falaki yasbahun. Kabeh iku silem. Apa silem apa ngel? Saiki ngelangi kowe mubeng. Mubeng srengenge yo mubeng nggih ning ora patek kuat mubeng nemen-nemen dene mergo adoh karo bumi lho jajar Gusti Allah Subhanahu wa taala moro parek saka bumi moro keparek dateng Gusti Allah. Wani Nabi Adam diceblokno ning bumi. Mergo saniki delok nek srengenge ning langit sak kaping 4 ado karo bumi. Rembulan langit sak nomor 1. Kowe untung ijeh manggon ning bumi. Wani bumi iki dadi pokok ugeran wong keparek menyang Gusti Allah. Ning cobane akeh. Sujud ning bumi. Wane sujud iku ape ndi nganggo sajadah karo ora. Jere kiai sitoe ora nganggo sajadah wae. Mergo jenenge langsung sujud marang bumi. Paham napa mboten? Mulane Kanjeng Nabi sujud batuwe gupak bumi. Ora diusapi. Setengah kiai ojo nganggo sajadah kowe. Mergo ning masjid ku nek nyampirno sajadah pantes ora karuan. Lho iki napa mboten?
si are agama iku nek ana wong lunga masjid sajadah disampirno ning pundak. Beda karo ngelunjung kaya santri ganti sajadah. Si cowok kiai ini ngganggu sajadah le mergo siar agama Islam. Mergo ngetokno agama Islam iku ganjarane gedhe. Sing si cowok gak. Mulane kiai ku suloe kowe nek era karuan. Dene ana kiai rapate suwe ora ngguri-guri iki wae. Ngalor ngalor kabeh ngidul-ngidul kabeh. Jengene urip kabeh mati kabeh lulung kok set. Jiti jibeh. Apa? Jiti tiji tibeh. Mati siji mati kabeh. Eh ayam muda. Iru mak no iya. Jadi derek ya ini sih orang usah anggot sajadah. Sebab sing didelok besok ning swarga, mlebu swarga glundeng mergo raine padhang. Lho rai kok iso padhang mergo bathuke ditumpangno ning bumi. Bumi iku panggonane sujud. Mulai bareng Nabi Adam ceblok saka swarga, sujud pirang-pirang ewu taun. Akhirnya Nabi Adam keparek menyang Gusti Allah. Lho gene ya kowe manggone bumi kok malah adoh. Sangka Gusti Allah kok ora kaya mbam Nabi Adam. Ngene wong sing ora patek roh wong tuwane. Bareng Nabi Adam sujud diselir dening Allah. Mulane aja ndelok panggonan ning ndelok parking ati. Senajan ning swarga ning adoh saka Gusti Allah ndek anak kafir rupane Qabil. Senajan ning bumi adoh saka swarga kagungan putra asmane sinten Habil. Ini bumi. Niki Allah oleh merengetaken. Kowe supaya dadi wong sing ngelangi ya. Ngelangi ku ora kok kentil. Jadi ning jaman akhir senajan kaya apa wae rekasane jaman akhir kowe tetep nyekeli tuntunane agamane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja sampai ora karu-karuan. Ora kuat saiki kaya dene rembulan kaya sereng ngene. Lu srengenge iku nggone donya. Mergo geni. Geni ku nggone napa? Donya. Ora patek kuat mlaku. Sedina mung sak derajat. Mulane srengenge ku mubeng ngalam donya setahun sepisan. Mergo setahun iku 360 derajat. Srengenge mubeng saben sedina sak derajat, glatok-glatok kowe nek isih mlaku tak kandhani. Cara saiki sithik-sithik salate kadang kondo sithik-sithik mung dadi kondektur. Upamane niku. Lu jajal lho yo salate kondektur ku luwe apik. Mergo kadang kiai yang didadekno kondektur tambah ora salat. Wong pirang-pirang. Kiai ini moyo petinggi, aku ngono, ora kaya petinggi. Lu bareng kiai ini jadi petinggi buanglah, tambah enggak mesin apa. Onten apa mboten niku? Datar. Iku pamane mawon. Wes. Wes. Wasyamsa wal qamara kullun fi falaki yasbahu. Padha ngelangi kabeh. Yasiruna padha mabisul aten kelawan gerak. Kelawan gancangan kasabih kaya kang ngelangi filma. Walit tasbihi bihi lan pranyuprakno bihi kelan sabih
utia ditekaken atau ata nekan-nekan Allah bidomiri jam iman kelawan domiri jamai wong yakin lukan diakal sapa wong supaya kowe iku kaya lintang ini ya lintang iku delok wae para ingitan kabeh ora usah cepet nemen-nemen kowe tak kandhani wong panjen kuatemu iku mung tukang ngedos ngedos mukon poso sapa sing kuat ketul cuma yoi wong ngedos kowe tak kandhani ya saiki lentang para ingetan iku macem-macem ono sing cepet ono sing kenek mau delok kaya rem ono sing cepet suwengi wae kok kowetan kok kokulon sampe ape surup wisdok wetan iku wernane napa lintang gak ono sing kentir iku dudono manusa iku wernane macem-macem oleh ngibadah ono sing kentir nemen ono sing ora patek kentir iki wa ma ja'alna li basharin min qablikal hulda afa imita fahumul khalidun wa ma ja'alna lan orang dadekno ingsun li basharin maring manusa min qablika orang dadekno al khulda langgeng mesti mati ne ail baqa fi dunya aku orang dadekno sapa wae sing langgeng gak enek mesti bakal apa mati cek wong iku Islam, cek ora napa Islam. Apa imita apa telah mati sira faum al khalidun gak mesti mati kabeh, kowe yo mati, aku yo mati via ing dalam dunya. Ora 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 ono mesti mati. Fal jumlatul akhirah mahalul istifham. Tapi jumlah kang akhir iku panggonan istifham. Jadi oral ingsun dadekno. Sopo wae langgeng gak ana. Mesti bakal apa? Mati. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal jumlatul akhirah jumlah sing akhir mahalul istifham al ingkari iku panggonan istifham kang bangsa ingkar manusa ora ana sing langgeng kullu nafsin dha'iqatul maut utes kabeh awak-awakan iku ngicipi fit dunya ing dalam dunya nu nyipati fit dunya ning dunya mesti mati sing gak mati iku sapa mesti napa mati. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal hulda. Aku ora dadekno manusa sedurungmu ing langgeng. Balik sekabane wong sing ana ing bumi mesti napa? Mati. Kullu man 'alaiha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kabane apa ini bumi ku rusak sing tetep mung zate pangeranmu nek iku gak rusak iku lah dadi mulane sampe apa yang mati termasuk nabi napa ki ki wa ma ja'alna li basharin min qablikal hulda apa ae mati kecoba senajan Nabi Khidir ya mati lah mulane setengah ulama Nabi Khidir iku napa paham ya dene aja ana Nabi Khidir iku karek bayangane
Biyen iku ana jenenge wali wali Zambil. Ya, iki dongeng ya. Wali Zambil iku meh ente-enteane wali. Kula menangi murid wali Zambil. Mulane alhamdulillah kula. Kula syukur senajan ora menangi wali Zambil, aku ijin menangi murid. Ente-enteane wali, mulane wali saiki iku mbah. Ijono ae wali. Malah waline rokokan. Lambuh gak ora. Aku iki anut kiai-kiai ngono ae gak iso apa-apa. Ono jenenge wali napa? Iku sak rohku terakhir wali ketok. Dia niku akeh wali katok. Terakhir wali katok niku critane wali napa? Ana wong Jawa, akhir wong Jawa iku wong Jawa niku ya Allah. Wong Jawa, nggih. Wong Jawa iku akhir-akhir iku oleh ketilasan keapian. Ulama ning Mekah entek-entekan. Bareng entek digawa ning tanah Jawa. Ning gawa Kiai Mahfud Termas. Ya. Ana murid-muride wali napa? Duwe mu ana wong Jawa tuh. Ya iki crita nggih, gen-gen sampean nggowe lingi-lingan. Nggowe lingi-lingan. Wong Jawa tuh iku njajak meguru ning wali napa? Kepengin dadi kiai. Wong panjenengan Jawa iku senengane dadi kiai. Sampai poso galail, sampai eko iki. Tibane ora sida dadi. Murite wali Zambel telu niku. Ora tak kandakno iki. Sopong murah ape. Nek wis dhewe-dhewean aku arep mati tak kandakno. Nyuwitane wali Zambil. Kula niki kepengin petuk Nabi Khi. Iki kon poso kon wiridan wali Zambil iku Mekah mergo. Wiridane ning ngarepe sumur Zam. Lah telu niku wah meteteng meteteng. Jere wali Zambil, engkok nek pancen. Kowe wis petuk wali Zambil. Ora kena mau kandakno sapa-sapa. Kudu mau kandakno aku siji-siji. Siji-siji kok ora kene bareng. Antri sing sitok kondo, sitok ning jaba. Kok dikandani dhewe-dhewe. Wis poso. Mau tentang wiridan telu bareng jejer, bareng jejer. Akhirnya suci waktu dadak wong telu iku petuk Nabi Nopo gitu. Dadak dewi-dewi sing sicok rupamane ana cah cilik kok kurungan coba. Jadi terus dirakut sing sicok rumang sana ono wong nganggo serbat nganggo jubah guanteng numpak jaran dilaku lu sing si cok kok ono wong wedok lemu nira karu otak lu dewe-dewe wah gua menangi niki telu niki sebagian apa sing siji sing rupa cacilik maju dhisik kula niki wah wali Zambil jurune wiridan ku setengah turu setengah melek sumrap yang numpak jaran kok lari alik ganteng ora kakuan kula rakut iku kowe ya iku petuk Nabi Khidir lah kowe iku dadi kiai nang cilik. Kiai cilik. Ya kowe katek ning Mekah iku lha opo kiai cilik wae. Mekah iku panggonane kiai gedhe-gedhe. Kowe ning kene tambah ra payu kiai cilik. Wis ndang mulai wae. Ah iki. Sing sicok. Teko. Kuwi ulun petuk
kiai jubahan gede kula rangkul. Oh, kowe iki bakal dadi kiai gede. Ora usah mulai kowe. Ning Mekah wae. Mun iki guru-gurune bapakku. Gurune mbah-mbah kuwi. Ora tak kandakno. Nong wong akeh. Kudu dhewean. Gowo macem-macem niki. Lah sing cilik ki mau. Ya Allah, kula menangi. Apa mati niku? Tak dongengi Wali Jambel. Aku digap yo. Me mati kula niki, Gus. Sampeyan nek mati sampean sing nyalati. Dene niku kula sing cilik niku kula. Kula sing matur teng Kyai Nyai Jambel niku, mlane kula teng Tanah Jawa mriki niki nek mati kula sampean salati. Urung ana sakulan mati kula salati. Lah sing petuk wong wedok mau kowe ndang mulai wae. Kowe dadi kiai nang seneng donya kok ya. Iki mangko wis seneng donya ora angkur ning Tanah Jawa, ora pate dosa nemen-nemen. Paham napa mboten niki nggih. Niki niki Allah Subhanahu wa taala. Niku sampean angen-angen. Kula mung menangi dia Pak. Nun. Niki Allah Subhanahu wa taala. Dadi iki kabeh Allah Subhanahu wa taala gawe kaya mengkene. Wong iku bakal apa? Mati. Nek wis arep mati katek ngene iki ngalah mati. Sing kiai cilik mau baru tak dolan. Ya Allah, Gus. Gus kula Gus iki kula niki Gus, masih mati kula. Mati tenan dadakan. Mula salati yo. Sapa iku ora tak kandhang. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sekaben awan-awan ngicipi pati di dunia wa nabluukum bisyarri wal khair. Kowe tak coba bil khair iklan bagus. Eh Allah wal khair. Iku kowe pikir ya coba sugih ya. Coba ngalim ya coba. Nggih? Nggih, bento ya coba. Kowe kok dicoba bento. Wong kaji wae kok kaji bento kowe ya. Heh. Mane wong niku repot saiki iku. Sampeyan ndongaaken kaji, kaji bolak-balik karo wong bento-bento. Sobane Allah kaya ngene. Wana blukum kowe anti kaji padha karo anti Nabi Adam. Repot kowe. Ana wong kok anti kaji padha karo anti Nabi Adam. Mung Nabi Adam iku isite dhuwur pangkate mergo sause kaji. Paham apa mboten iki? Kowe kok jek kaji bolak-balik rumangsam. Oh, engko sik tang engko sik. Iki dawuh Allah Taala, "Wana blukum iku coba kabeh." Bisari kelawan Allah wal khairi lan bagus ka fakrin kaya fakir wa ghinan wasakamin lan loro wasihatin lan waras fitnatan kelawan dadi fitnah linang zuwas bani aisun atas biruna apa tasabar sirakabe watas kurunan syukur sirakabe wene diparingi coba sabaro ilingo kwe dicoba iku mergo lakonmu dewe. Ana wong kok lara, iku ya mergo ilinga kowe gene kok diparingi lara mergo lakonmu kurang apik. Paham apa mboten? Ana wong kok diparingi sugih ilinga iku rahmating Gusti Allah. Mulane ngekeh-keken ana basa Jawa. Ning aja kaya wong Jawa, kapan wis lomo dienggo terus-terusan, sinten sing paling lomo? Lah apa ajeng narik elis repot iki. Atas apa tas sabar sira kabeh atas kuruna lan syukur sira kabeh Allah oto orae wa ilaina turjaun lan maring isun bakal dibalekno sira kabeh ora kok marang liyane Allah niki kowe sabar ta ora sabar kowe betah ta ora betah iki coba sangka Gusti Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sekabane awa-awaan iku ngicipi pati lho. Tembung ngicipi lak mesti elok to. Iya.
Mergo nek wis mati urip meneh. Paham ya? Urip ning di alam barzakh. Dua. Urip iku bolak-balik genta-genti. Urip ning gegere bapake. Jenenge nyawa. Nggih. Terus urip ning wetenge mbok. Dua ora dhewe-dhewe kabeh. Ning wetenge mbok mangan getihe mbok. Mulane wong iku elek-eleke kaya ngene ganteng kaya apa, mangan getih sing dibuak dening mbok iki. Mulane nek ana wong wedok wis gak em, muk garap wis pira wae ora ngira dadi anak. Mergo wis entek pangane. Mergo ning wetenge mbok iku mangan apa, mangan getih kotor. Paham ya? Ning gegere bapak mangan ambekane bapak. Paham ya? Saiki urip ning donya mangan wit-witan. Heh? Heh? Gedondong iko iki. Heh? Pari. Engko urip ning alam barzakh mangan apa? Sangune upati. Ngamalmu ning donya iku. Iku bakal muk pangan engko nek wis ning alam barzakh. Paham napa boten? Nggih. Heh? Niki urip. Dedal urip ping 4 niku mau wis dhewe-dhewe. Urip ning geger mangan ambekane bapak. Kapan bapake urip mengkas-mengkis kowe ya urip ning gegere bapak. Dileh ning wetenge mbok mangan apa? Mangan ngonoe mbok. Dileh ning gone ning gone apa niki? Donya. Mangan wit-witan woh-wohan. Saiki ning alam barzakh ora kenek terus mau sangoni wit-witan. Eh bapakku biyen senengane gedondong, jadi nek selametan kudu dikai gedondong gak iso. Paham napa mboten iki? Niku nomor pinten niki? Ija piro? Pitelu. Itu ngalam barzakh ping 4 ngalam ora-ora mahsyar ping 5. Urip meneh ning dina pewales ping 6. Hah? Yai korupsi ya neraka. Padha wae wong pewales sing ngene. Hah? Hah? Sapa wae padha. Dadi urip sangka alam barzakh iku pengadilan bar pengadilan terus pewales. Diwales ya diwales dening Allah ngeplak wong ya dikeplak mulane semut kok nyenget wong ya bakal disenget kowe semute wah kabeh adil Allah adile Allah ning alam sing nomor 6 entek-entekan ngalam kaping 7 wong iku kapan agamane nyembah ora nyembah kejaba Allah bakal mlebu napa senajan ngicipi neraka sik. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Mulane saiki kowe piye wae supaya tetep agamane napa Islam. Iki alam sing nomor pinten? 7. Mulane manusa iku dikeki dedeke padha karo 7 petang. Dinane ya 7 dino. Langgan ten. Dino pinten? 7. Niku Allah. Nggih. Nggih. Kapan 7 taun mesti robah? 7 taun bocah. Wis 7 kudu sekolah. Kapan 7 taun kudu sekolah lanjutan? 7 taun meneh kudu ojo lanjutan sekolah dhuwur. Pitu ping 4 koluli apa 8 kudu nang rabi wong kok ga 8 urung rabi jenenge ketuan itu apa iku Allah gawe kaya ngono saiki wis umur 8 tambah 7 35 kudu duwe penggawean ana wong 35 kok urung di penggawean pancen ora patek iso nyambut 35 tambah 7 42 nek sugih ya rada ketok nek pikir ya ketok
Iku wong patang kula loro kok gak sugih, pancen pawakan ora mateni sugih. Wis ketok patang kula loro iku. Patang kula loro tambah 7 pinten? 49. Wis meh entek-entekan kowe. 49 tambah 7 pira? 50 pinten? 6. Wis ora usah ning dindi kowe. Kadaan wae ape transmigrasi wae lah gua umur. Paham napa mboten? Heh? Nggih. Eh niku lho Allah sedal lho manusa. Saiki 7 ping 9 swidak 3 mati pantes urip pantes. Ana wong wis swidak 3 kok gak mati, pancen pawakan urip iku. Heh? Niku Allah. Nggih. Sudah telu kok tambah 7 pulau wis tuwa tenan kaya aku iki. Kok ditambah 7 meneh kaya aku lho pancen kok pawakan urip iki ra kanten aku. Ki umur kok 77 ra kanten. Niki Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong kapan wis 77 balik ning hitungan kawitan. Paham lho mboten? Kawitan 7. Jajal bar 7 pinten 14 ora ana 7ne. Bar 14 piro? Eh? Selikur ora ana 7. Bar selikur. Eh? Eh? Ora ana 7. Eh? Sampai 7 ping 8 pinten? 73. Eh, kok. Eh? Sekawan dasa. Ning bareng 73 pinten? Ping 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 songo ya swidak telung pulau swidak telung ya bareng saiki 7 ping 7 sampe jajar pitu ping 10 pinten 7 pulau ora bali ana 7 wis diprengetno nek kok kowe 77 7 ne wis dobel 77 iku Allah gawe diang nangen iki non. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sekabehane manusa iku ngicipi pati. Ngicipi iku mesti delok. Mati iku mesti delok. Nalika nyawa dijabut. Lu bareng wis bar dijabut, dibalekno meneh jerek mudin ditakoni pitakon kubur. Nek wis bar pitakon kubur, urip meneh ning urip ning alam barzah. Ane takon, ditakoni sapa pangeranmu? Sapa nabimu? Apa agamamu? Agama kula agama Islam. Apa panutanmu kitab suci Al-Qur'an? Papat penting. Saiki jadi tambah sapa sedulurmu wong Islam? Ora ora ana bakas partai bareng. Nek wis tok kene. Ditambah meneh sapa bapakmu Nabi Ibrahim. Dok Nabi Ibrahim iku garwane 3. Wong Arab ana. Jadi wong sing penting Arab. Wong ora Arab ana kaya wong Babilon. Wong sing campuran ana rupane wong Mesir. Mesir iku campuran. Mergo biyen wong Mesir iku mluru Mesir bareng Pirngon mati. Ya ya. Sing lanang-lanang mati, sing wedok bojo-bojone Pirngon, wong Pirngon dirabi karo wong Mesir. Lah elek-eleke wong wangun iku Pirngon. Mergo ndek katek lemu kaya tok. Jadi kowe wale nek takok ayu-ayune wong iki wong Mesir ning nek wis tuwa gedodor ra karuan. Heh? Mergo campur Pirngon campur apa? Mesir. Mergo wong Mesir iku pikir-pikir mergo wong tani, Pirngon iku elek nanging sugih. Mulane wong tani iku gampang rabi sugih, elek-elek sithik wong pandang merem iso wae. Oh, ini guyon pari kena nih, ngene apa?
niki Allah. Wani takone sapa bapakmu? Bapak kula Nabi Ibrahim. Lu gini apa dipilih mergo ana arape? Ana ora arape, ana campurane. Jadi wong kapan ngene iki jenenge wong leng lengkap. Lengkap iku cukup. Turunane Nabi Ibrahim ana arape. Ono ora arape, ono setengah Arab, setengah ora Arab. Beko Nabi Ibrahim ku kawin ya telu, kawin Mesir. Ya? Nurono Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi ku setengah Arab, setengah dudu Arab. Ono sing Nabi Arab rupane kaya wong Palestina iku turunane Nabi Ibrahim. Melulu wong Arab kaya wong Kurdi. Ono sing Nabi Ibrahim Rabi Babilion yaiku turunan sing songko wong-wong Bani Israel, wong-wong Barat. Liki lengkap. Mulane dipilih dening Allah sapa bapakmu Nabi Ibrahim. Ben gene ben ngelengkap wong iki. Dadi kowe nek Islam iku ilingo kowe iku turunan Nabi Ibrahim. Mergo Nabi Ibrahim kok ora Arab mlulu. Yo Arab melulu. Yo setengah Arab, setengah ora Arab. Mergo wong iku dhewe-dhewe. Kowe tak kandhani. Nek bab berjuang ora kaya wong ora Arab. Mergo wong ora Arab iku wani poso. Beda karo wong Arab ora patek kuat poso. Heh? Ora ana critane wong Arab kuatan gak enak. Mergo ora patek kuat poso. Beda karo wong Jawa kuat poso sampai dalake 5 tahun 10 tahun sayange pinter dalake neng ora pate pinter ngaji lho iki sange paham napa mboten iki dadi sayange ya ana kelebihane ya ana paham napa mboten lah kabeh iki dipekno sing lengkap ora ana kaya Nabi sinten Ib. Mulane ulama-ulama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digawe macam-macam. Asale ulama iku sing akeh wong kures. Tiang napa? Kures. Sing gedhe-gedhe wong kures. Suwe-suwe ana wong kures dipateni. Iki cerita, nggih. Sopo sing dipateni ulama gede jenenge Abdullah bin Zubair. Bareng Abdullah bin Zubair dipateni, ulama iku kabeh budak. Budak iku wis wong kenek didol, lho kok duwe anak dadi ulama kabeh. Mulane kowe nek pekaro ulama iku sing ati-ati. Gusti Allah kenek ulama dipeno wong kures kaya Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas. Bareng wong ora patek gelem mulyakno wong Quraisy. Digoleno ulama iku budak-budak kabeh. Kaya Hasan Basri, Ikrimah, budak-budak kabeh. Mulane hati-hati karo ulama. Aja ndelok ulama iku saenake, Gusti Allah nek paring saenake, kadang wong desa ulama wong desa sepaton gak iso lu nganggo sapil sandal japit wae gak iso ijo di sandal sandal itu ngurine ijo di cancang gak ono eh lu kiai kok sak tulumpahan kaya ngondong sangka desa diapa kula nu gak ada mbah sing turunan kiai desa ya ono dielek-elek karo wong oleh ngelek-ngelek kasih keterusan. Mbah kula niku mergo wong desa. Wong desa wong alim mu apakno. Gusti Allah iku ngono aturan. Ya ana sing ulama iku turun kutha ya ana iso sepak iso napa selopan. Biyen kiai iku kapan kiai selopan maknane kiai sing rada kutha. Ana kiai tulumpat. Kiai ndi? Ora tas tulumpat. Padha karo sandal japit ngono nangan. Eh? Saenake Allah.
nggih. Lah dadi ya ngono saiki ulama nabi ana sing nabi Arab, ana sing nabi dudu Arab, ana sing nabi setengah Arab, setengah dudu Arab. Sing nabi setengah Arab dudu Arab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Kanjeng Nabi Arab mergo manggon ning tanah Arab. Ning ditelusur-telusur mbae Nabi Ibrahim. Moko Ibrahim dudu Arab. Ditelusur-telusur mbae pas pentik dadak Siti Hajar. Siti Hajar iku wong Mesir dudu lan gawe kaya jadi Gusti Allah gawe Nabi Arab kaya Nabi Hud, Nabi Saleh. Gawe Nabi dudu Arab kaya Nabi Nuh, Nabi Lut. Saniki kabeh wong iki dikai Arab ya ora patek gelem iman. Dikai dudu Arab ya ora gelem patek iman. Jadi dikai Nabi sing campur ya Arab ya dudu Arab rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane Muhammadun basharun la kal bashari bal huwa kal yaqut bainal hajari. Muhammadun iku manusa, manusa biasa, ya Arab iya. Dudu Arab ya iya. La kal bashar, ora kaya manusa. Arab ya dudu dudu Arab ya dudu. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane Allah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum iki teman-teman ing kowe kabeh rasulun min anfusikum sing awakmu kabeh ya wong Arab wong Kanjeng Nabi iku yo Arab. Dudu Arab, Kanjeng Nabi ku ya dudu Arab. Wetan ya wetan wong Nabi Ibrahim kok wetan. Kulon ya kulon wong Siti Hajar iku kok kulon. Lho jajal lengkap Kanjeng Nabi. Mulane ora ana wong poso kaya pasane Kanjeng Nabi. Kadang pitung dina ora mokak ora napa? Ora napa? Ora moka ora eko ora iki pitung dina. Mongko wong sedina suwengi wis geragapan. Diarani jengene poso ngebleng. Ngebleng iku tanpa buka tanpa sahur sampai sedina napa? Suwengi. Mongko Kanjeng Nabi kadang-kadang pinten pinten dalu. Niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sekabane awa-awaan iku mesti ngicipi pati. Lah wong iku kapan oleh nikmat? Sing khasut arep-arepe kok gandang mati-mati. Leres napa mboten? Eh? Kok gandang mati-mati lah iku. Mati mono aku rak kepenak. Eh? Kanjeng Nabi ku padha alup-alup mati. Ana wong sing alup-alup mati dialup-alup temen niku Imam Syafi'i. Mugo iso Imam Syafi'i ku iso ngetan, iso napa? Ngulon. Iso ngalor, iso gitu. Dawuh Imam Syafi'i, "Tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun las tu fiha bi awhadi faqul lilladhi yabghi khilafa alladhi ma'da tahayya' li ukhra mithluha fa ka anqadi." Tamanna rijalun wong-wong panang padha alu-alu an amuta yaitu aku mati kono gak ndang mati-mati ngono. Mergo padha kasut. Leres napa mboten? Tamanna rijalun an amuta. Wong-wong padha alup-alup aku mati. Wa in amut nek aku mati nah.
fatil kasabilun iku dalan lastu fiya bi auhati aku ra ijen. Nek aku mati aku ya ra wedi wong anggur wong ya mesti napa mati. Wani wong iku apik-apike sing ora wedi napa mati. Iku ngalamat. Ngalamate ana wong kok becik ora wedi. Mergo kapan mati kepenak. Isi te mlebu swarga atau ngambu swarga iku nek mati. Paham napa mboten? Nggih. Lah umume wong juga oleh mati wedine ra karuan. Sampean wedi napa mboten? Wedi. Ha wedi. Lah iku ngalamate pancen iya. Ya. Niku Allah Subhanahu wa taala. Tamanna rijalun an amuta tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha bi auhadi. Wong-wong arep-arep mati, aku nang mati kapan mati? Aku mati ora wedi aku. Wong aku ora ijen. Saben wong ya mati kulun nafsin dzaiqatun. Iki wong iku kapan parek ning Allah. Panjenenganipun Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu dikepung. Sing ngepung mau karep supaya Sayyidina Utsman ndang mati. Nek wis mati iso negarane iki diwaris. Mongko Sayyidina Utsman ora mati-mati. Sampai yuswane 80 tahun. Gak mati-mati. Saking kemrokok ndang mati, akhirnya Sayyidina Utsman dikepung. Ayo nyerah, Man. Emah aku. Mongko nyerah piye? Kowe tak pateni. Beneran aku. Beneran. Aku udah mati ora ijen. Sing ini Sayyidina Utsman. Ono sing penasehatin pun tak nyerah maon kesan ora aku. Guriku iku Kanjeng Nabi wis awe-awe aku. Ya Utsman, ya Utsman. Gawe Kanjeng. Aku gandung karo Kanjeng Nabi. Lu sampean asyos mati ora apa-apa. Lho iki wong mati ku nek apik. Tenan Sayyidina Utsman wafat dirangkul dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten aturane. Wong ngicipi wae. Kullu nafsin dzaiqatul. Utahe sakmene awan-awan niku ngicipi pati. Saiki crito ngene iki ra entek padha karo crito Wali Zambil. Aku iceling. Bareng sing kurungan cilik mau. Aduh kang nggih kuwi iki kos kuwi iki teng tanah Jawi mangkat teng sepi-sepi niki. Mergi kula terus Wali Zambil kon manggon sing sepi-sepi wae kowe. Wong kiai cilik. Tau mau mau masarang ngon mboten payu. Tau mau masarang. Telung tahun setengah tambah orang di santri balik menang gue protong-protong aku aja menang kiai sing cilik niki mulai cilik kulo paling seneng kiai niki diceritani Wali Zambil gabyuk bocah cilik cobaan kurungan numpak nopo jalan bareng kondo wis ndak mulai wae kok ya. Kowe iki iki lek kok nek megal apa? Kabayu. Bareng ape mati kurang pendat dino niku tak tekani. Aku ya ora ngerti nek iku sing di sing oleh napa crita. Sekurungan napa cilik. Pendat dino mati. Beneran kulo kawit-kawitan duwe sepeda motor. Kulo terus akan pas sepeda motor. Ya Allah ya Rabbi, kiai cilik, kiai cilik.
kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala حبيبك خير الخلق كلهم. لم يختلم قط طه مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمان. مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. منه الدواب فلا ما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. مولا يا صلي وسلم إيمان أبدا على خير الخلق كلهم. وقلبه لم ينام والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ذو فطني. يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيا ذا بمختتين. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هذه الخصائص فاحفظها تكن أمينا من شر نار وسراق ومن محن. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بالفاتحة المنظمة واسم المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير وأن تأخذنا في ديننا وديانا بكل محنة وصنا الله إنك ولي الخير ومرضي الخير. اللهم ربنا انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك يا الله أن تجعلنا يا إلهنا يا الله من عبادك الذين يا الله اتبعوا سبيلك وقنا عذاب النار. رب اختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.